ora imbang ora babak tandingmu kasinggihan pekaten. Nadyan Yayi nyandak godo dipenuhi mestakane surat trimantra ning ora digawe rasa. Usana Yayi lena dicokot dening surat trimantra tiba njungkel getak kamprung. Pramila kula sampun saged ngukur lan saged neter kasedanipun surat trimantra Kang Mas Arya Prabu. Piye? Perkawis menika mboten saged sinangga enteng. Koko Prabu Basudewa kedah ngupaya jago ingkang wiring kuning ingkang saged mapaki kasedanipun surat trimantra. Yen ngono andum pegawean keparingipun Kang Mas, aku tak nekani ana kademangan Widara Kandhang. Ngiras pantes nyara widekke kahanane yogaku piye? Kokrasana, Narayana lan Bratajaya. Wiwit dilairke mbiyen nganti sak yamene pun Kakeng durung nate uninga. Sepira lan kaya ngapa wujude anakku kabeh. Lajeng kula dipun dawuhi menapa? Sowan ing Sapwarga. Sowan ngersane Sang Begawan Wiyasa, nyuwun berkah pangestu, nyuwun pengayuman, nyuwun jago. Sak kersane nadyan to cantrik mang jejanggan indung-indung ulu guntung watone. Lamun to Sang Wiyasa sing peparing mesti bakal ketrima sing dadi pamotrahe Koko Prabu. Yen ngeten andu pedamelan kula tak sowan dhateng Sapwarga. Pun Kakang tak tumeka ning kademangan Widara Kandhang Yayi. Ayo Paman Patih Surat Trimantra kula wonten dawuh anggir Kangsa Dewa lan kabeh buta prajineman. Ladalah kula nan wonten dawuh sinuwun nimbali ngabdi. Kula nan wonten dawuh nimbali ngabdi jasad kula sinuwun. Nadyan iki Paman Ugrasena pun mundur saking kalangan, pun mandhap saking blabar kawat janget jenenjang. Nanging semunipun Paman Arya Prabu badhe ngupadi jago wiring kuning, jago kasepuhan, jagonipun Kanjeng Rama. Yen ngaten kula dipun keparengaken ngaso. Nggih, mboten menapa-menapa. Paman Surat Trimantra kula aturi ngaso sawetawis. Buta prajeneman kula nan wonten dawuh sinuwun. Tak dawuhi ora mung bala buta ning kalebu bala manungsa. Nekane ana kademangan Widara Kandhang. Miturut pawarta sing dak tampa, Rama Prabu nggone kagungan putra disingitke ana kademangan Widara Kandhang. Golek sisik melik. Yen pancen bener yogane Kanjeng Rama kang wujud manungsa yaiku Bratajaya utawa Kendheng Rekenali. Gawe Rekadaya supaya kepikut aturna nang ngersaku. Aku kepengin mondong Bratajaya ya Kendheng Rekenali. Yen ngaten ngestaken dawuh, nang yen upami mboten purun dos pundi
dipun boyong wonten mriki nanging boten purut nek ora gelem sisan gawe dipateni bukti sembadani bangga rampung ana mangkato inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit sinuwun sinuwun kula nderek sinuwun ngaso men rebape muni karo sitere kula nggih rombongan iki rombongan buta najan kula ngangge blangkon kula rombongan buta ning buta wiyaga niki ajeng teng pundi sinuwun Ndara Pate niki ajeng digawa teng pundi bala buta nah kaya niku pating krenyit ya ketone angger sulinge muni rebape orang ngantuk sitere muni najan najan ora mangan ning wareg niki ajeng temuti kula nderek sinuwun buta prajineman orang ngomongke bala buta bala setan bala menungso tak dawuh supaya tumedhak ana ing kademangan Widara Kandhang boyong Bratajaya ya kendeng kenali aku kepengin mondong Bratajaya nanging yen upama dheweke ora gelem nganti panggarasane bukti sembadani bangga rampungi lah anggere kaya niku genah alamate le mangkat nyambut gawe niki teng pundi le mangkat nyambut gawe niki teng pundi teng gunung napa teng pinggir segara napa teng pinggir dalan dadi mling goleki alamate niku genah ampun nganti pada sasar susur anggen gone adoh nggih mboten wangsul nginep teng mriku golek nggon ning jan niku ora ning rombongane sing lang niku ana 20 ya berarti sindene kudu genep 20 men ana pasangane dewek-dewek bubar sesuk pada golek kamar dewek-dewek men pada meteng bareng kula nderek sinuwun lek dinteni lek wong golek duit kaya piye jenenge semangat pas karo tanggung jawabe aja nganti napa aplok ning panggung mung sak geleme dewek bola-bali ning turu bae melek nek ana panganan teka ku jenenge buta temenangan ngger kaya kowe yo padha muni yo ca muni bujal yo ca bujal yo oh ya
wis priksa ana ngendi dununge Kademangan Widara Kandhang. Yen ora kleru ya iki papan dununge Demang Sagopa. Kademangan Widara Kandhang kanggo nyingitku utawa nyelametke yoga pulunanku angger Kakrasana, Narayana lan Bratajaya. Lah kok lanyu-lanyu ku mau wani. Demang Sagopa, kowe nandur wringin sak kembaran. Mongko ing jaba, lah kok kowe kok ngingu gajah. Mongko lumrahe sing nandur wringin sak kembaran. Ngingu gajah kuwi nalih Drogong Binathara. Oh, Sagopa, Sagopa. Arep nemoni lakon apa kowe Sagopa? Mengko bojoku Sagopi, Sagopi. Tobat, tobat. Ana dawuhmu apa, Kakang? Ana dawuhmu apa? Le nyambut gawe bareng karo anakku wadon Bratajaya apa wis rampung. Mulane aku wis ngasana papan kene bareng karo panjenengan mergo nggonku umbah-umbah. Ngasahi grabah, masak ya wis rampung. Dene palataran sing jembrung wis dibubuti sukete, wis disaponi, disingkirke wuwe. Sing nyaponi ya anakmu wadon Bratajaya. Ya syukur yen ngono, kowe le nggulawentah karo anakmu kuwi apik. Merga bejo cilakane anak kuwi mung gumantung panggulawentahe wong tuwa. Apa sebabe bapakane dadi piyai luhur, wong kondang, kesinungan pangkat derajat keceh bondo, anake kok ora ketrima. Tinemune kosok balen najan ming trima wong tani, anak wong dagang, dagang swara, mung trima wong desa, wujude ora pokra, uripe kok dadi mulya, anake do ketrima. Sebabe apa? Sebabe dumadine jabang bayi biyen, tes dumadine manungsa kang sepisanan lanang karo wadon, sejarahe biyen kepiye?
Nek upama sejarah wong lanang seneng wong wadon mung nuruti derenging nafsu, ketemu weruh ning panggung kok kemplecer kepengin golek papan sing singu, papan sing sepi, terus nang isor wit do hahayu. Sesuk metune bayi luput ngajar, dikandhani wong tuwa malah maido. Apa ya mung kuwi Kakang? Liyane ya ana. Wong sing nyambut gawe ning Tegal, ning sawah, sing lanang kok ya kepengin sak nggon-nggone nadyan ning alas ning Tegal mung trimana gubuk nggo andon asmara. Trima ning gubuk nggo andon asmara. Kuwi merga le tumindak ora ning nggone sesuk dumadine anak ya luput ngajar. Ora beda entes lenggan, entes kumpul karo wong pirang-pirang kok bali terus ketemu karo bojone kepengin ora dadak wisa, ora dadak mawi sesuci. Kuwi sesuk dadine bocah diajar dituturi ya kangelan. Ning tinemune kala mangsa anake wong tani merga wonge ya temen uripe. Le tumindak kuwi mung landesane sih sinisian lanang karo wadon, wadon karo lanang. Mongko ning papane ning nggone kuwi besok dumadine jalma menungsa dumadine anak mesti dadi bocah sing ketrima. Mula yen arep neteske wiji ki ora sembarangan nggon, ora mung waton siji, kudu linambaran ati sing menep. Ora kena gething sengit karo sapa wae. Nek arep tumindak kaya ngono, kok ndirasa gething sengit karo wong liya, sesuk duwe anak wuta ora duwe mata. Tobat, tobat. Dadi cetane kaya ngono, Kakang. Iya. Dadi ora gampang neteske wiji. Kuwi sing arep andon katresnan semono uga kewajibaning wanita. Nadyan yo mung trima wadah, kudune wadah yo diresiki dhisik supaya ingsa kingsen wiji kang sejati. Nek wadahe diresiki, kingsen wiji sejati sesuk tukule dadi anak bocah sing ketrima, kepama lan manggih kamulyan. Mongko rasaku Kakang, wadah ya wis tak resiki. Saben-saben upama dirubung laler ku ya tak lapi. Upama wadahe kok teles ya wis tak lapi. Ning suprandene persajan wae. Kok aku lan panjenengan nggone Brayan kok ya urung diparingi momongan coba. Kurang kepiye wadahku, kurang kepiye? Sing luput sing kleru wadahe apa wijine? Coba. Lho kok malah kowe mirang-mirangke wong lanang ki piye? Duh bapa sagu potak suwanaja padha dredah biyung sagopi aja padha pasulayan. Menengo wae yo ngger ora apa-apa. Mergo aku mung arep takon karo wong tuamu karo bapa Tumbang Sagopa. Diwangsuli, nek dianggep wadah kok ora resik, kurang resik kepiye nggonku? Ora resik coba. Iki wadahe apa wijine sing ora bener? Lah nek kowe kok nganggep nek wijine iki dianggep wiji ora bener tak jajali piye? Tak cemplungke ning wadah liya coba. Tobil. Lah kok panjenengan tinemunar nantang perkara dadi kaya ngono. Nek penyarep njajal wijar diparingke wadahe wong liya, aku ya iso ora mung panjenengan. Piye karepmu? Tak ibarake aku mung trima madahi, tak golek wijine wong liya coba. Takon maringke aku tak mapan, tak wadane, tak gembole, tak simpene wadahe kaya ngopo, Kakang? Aja mung pantun ngino panjenengan. Wah, jan piye iki? Wis bapa ora sapadha dredah. Aku mundhak risih. Aku manggon ana kene sing ngayomi ya mung panjenengan sak kloron. Aku arep melu sapa? Yen panjenengan Biyung Sagopi lan bapa Sagopa kok padha saur manuk kaya ngono. Ngandel ora. Mula-mula ya panjenengan iki sing gawe perkara. Lho sing njajal iki rak kowe. Sing kandha ndisiki aku, ning sing rada ngegas iki kowe. Ukarane rada dhuwur. Nyatane panjenengan ya sing jalari. Sampeyan yen ora kandha wijina diwadahi wong liya, aku ya ora bakal nantang kaya ngono. Lah nek panjenengan percaya tak nehke wadah liya, aku ya iso tak madahi wiji. Mbok wis piye mbok, wis aja kaya ngono, aku malah isin. Aku malah isin tobat. Ngandel ora Bratajaya dadi isin. Lang-langing driya mangu-mangung kung.
ganjuan limang lirlena tanpa kanin yen tan tulus mengku sang Dyah Utama Obat apa meneh kae kakang kae sapa mulakno iki dilereni wong bola bali kok mung paketan wae bola bali kok ming online wae kan mesti wong arep ngeterke barang terus njaluk duit Tobel aku ora rumangsa kakang nek ora rumangsa coba lawange dibuka kae kok ana tamu suarane jarane njaba nah krungu ora kae kok ana swara turangga teko papan mrene coba bukakno lawange